Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula saged sakinah mawaddah warahmah. saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangesten. Bocah yo manut. Mugi tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayam ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya, kowe iki anakku sing paling ayu-ayu. Wis tongko tak anune dhewe. Wis ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk, Nduk ya. Sodot. Dia pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iki pangestu Kanjeng Ibu. Apa aku? Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya Nduk, Iya ya Nduk. tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah Muga lehmu omah-omah. iso ngabekti karo kakung. Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Ancen bojoku pirang-pirang dina ora ndok kopok, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Yo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Cik Lintang dan Mbak Rara. Ya Allah, Dek. Inggih, selamat malam sekendalu, Cak Dodo. Selamat malam Dek Lintang. Nggih, pripun pawartosipun? Sehat Dek, sampean piye to? Sampean ya sehat. Dek? Sehat, panjenengan iki wau rawuh jam pinten? Dugi mriki wau 8:30 lho Dek, saestu perjalanan nggih lancar. Ya Allah. Kudanan? Iya no Dek, kok mangan tetekane kudanan lho ya Allah. Sampun dahar napa dereng panjenengan? Pun cukup panjenengan Bapak Winanto menika lek paring pasugatan pun cekap sedaya. Estu niku. Alhamdulillah. Nggih, ya Allah, sampean tangane halus ya Dik ya. Ya Allah, haluse ra kaprah. Alus no Mas, gak koyo sebelah ya Mas. Lah sebelah kuwi apa kuwi? Keluarga Pe Congkrah kok kuwi. Tangan halus mek ora ki marang perbedaane siji. Apa? Kuwi pedal kerja mbek ora. Lah nek ngene iki umpama tangane rada kasar-kasar, berarti pekerja keras. Ngono. Lek kono ora seneng kerja. Ah kuwi esuk ben ape mangan apa dedek. Iya ya Mas. Kowe iki berarti wong lanang ra tanggung jawab. Ora sapa mesra-mesrana wong nganten anyar ki ya nak pacaran karo anyar tok kok. Lah terus nek wis dadi nganten Anak wis kawak jajal duwe anak loro nis. piye? Lah ya sak-sake. Nek lagi kenalan. Lagi kenalan. Pacaran nyun sewu sampean karo Mbak Lintang ya. Heeh. Nyun sewu ki ora jorok. Heeh. Ngentut ilmu diatur. Koyok dikei handset. Ngene iki. Kuwi perkara lagi Ora dijaga imet tenan. Ngeri. Gengsi, Ya mergo gengsi. Ora nek suarane murmur ambune ora karo-karoan. Dasar nek wis anak-anak loro nek brat-brat. Ketok iki keluargamu dhewe. Lek kono piye? Kowe iki modelmu ngece ya? Nyapa? Lek wong wedok ki tangane halus berarti ora seneng mergawe. Ora seneng. Sorry Mas, aku ki wong lanang mampu tanggung jawab. Iki Syukur. mergawe apa? Tak penging Mas. Resik-resik omah tak penging. Ojo nganti resik-resik. Aja nganti baby sister no. Mbok eman. bantu, tak eman no. Wah, keliru lanang. Nyuci keliru. laundry no. Keliru. Kok iso keliru? Aku gak. Lah kowe mbak apane? Sing kerja kudu kene. Duh. Dulu. Lah kok ngono ta? Anak perlu kene nyindan aku ngeterne. Kok enak menuripmu kowe Enak iki? menurutmu. Kur dadi Kowe padha karo ngedol bojo nek ngono ngedol kuwi. bojo. Pancene tak dol. Hei. Kurang ajar. Kurang ajar Mbak Aras, kurang ajar. Bojo kok Kan didol. lumayan tuh. Ora sayang. Ya wong kaya ngene kok mbok dol apa wis ra penak? Penak yo mbok nak masalah penak orane yo ora ro. Ngono lho maksudnya ngene tetep ora ki mau kan tembung guyon. Oh, piye Mas piye? Najan to tanganmu kasar alus kuwi ra awake dhewe sementing padha-padha ngertine balik meneh wong omah-omah ki ora kok menyatukan apa-apa ning menyatukan perbedaan. Wis penting. Ngene lho. Wong sak omah ki ra mungkin lanang wedok kok padha kabeh ra mungkin. Ning sing penting menyatukan perbedaan. Lanang seneng putih, wedok iso seneng abang. Kuwi kudu padha. Disatukan. Disatukan. Tapi tanggoku ya ini sing aneh. Apa? Sing lanang wireng, sing wedok ya wireng. Nah, Anak-anak loreng Mas. Tenan. Madep nanti mae. Madep ngulon. Kuwi aku yang ngono. kurang ajar. Berarti ya kowe berarti kan. Iya, Ini ngomong ada dua sinden Nggih. dimanfaatkan dengan benar becik. Oh, jeng. Ibaratnya kan pengantenan toh, Mas Nggih. Khairul, Nggih. Mbak Rosi, wis Rosi. akad nikah, Empun. tasakuran pernikahan jajal. Nggih. Wong papat drama kecil-kecilan gawe koyok
temu manten. Oh, nganten. Ah. Oke. Manten. Kowe tak temono kowe dadi nganten. Ah. Aku ngene Ya. Mantene sapa? Langsung malam pertamane piye? Malam pertama piye to? Sik to, ya skenario iki diatur. Kok iso malam Ngene, kowe. pertama? Mantene sinten? Ngantene iki sampean iki tak dadi nganten iki. Ngenten wedok. Iya to. Tenane. Cek legan iya ya. Kamu Mbok ya? bapake. Yakin. Lah kowe dadi apa? Aku iso mulah malih. Loh, kok malah Kok malah ngono? piye? Iso dadi wong tuwa, iso dadi perias. Oh, MUA. Mbak Raras, Mbak Raras. Mbak Raras dadi bojoku. Nah. Ayo Bu gawe adik neh. Ya piye sing bojone wis haus darah kok. Jajal, upamane temu manten, kene manten. duduk kene apa? Orang tua. Jangan nunggu kene sayang. Heeh. Jangan kemana-mana nanti Hei, jatuh. ditemu Iya. apa langsung sungkem? Ras kene sampean tak warai. Ras apa? Aku ndek sini loh, Kang Mas. Kurangnya lali aku. Gimana sih? Lintang sini lintang, tak ajari. Aku dadi periase. Riasi. Sampean Pranoto Coro. Pranoto Coro. Nggih. Dalang manten. Dalang manten. Amet ibu nggih. Iya. Lah niki perias. Kowe nah. Alah. Ngambur ah, Mas. Iki jenenge dodok wedding. Dodok wedding tur jengking. Beres. Ya. Ayo, monggo. Perias. Wong leng gending kodok ngorok. Gorek. Kodok Koyo ngorok. MC barang. Kalau MC-ne ayu ta Pranoto Coro. Iya, heeh. Monggo diiringi kebogira apa kodok ngorek? Kodok ngorek. Ngaringi teman-teman kekalih. The waiter. Nganten koclok. Nganten apa gelut to piye kok iso? Gak oleh. Siap. Sirep. Ya ini kayak bar subuh. Ya lah rupane. Lintang siap lo ya. Inci Kang Mas. Perias siap. Sampun, Pak. Coba dirias langkung rumiyin supados pinanganten. Mas sing lanang kok kaya ngono. Jabang bayi. Kan sing lanang bar kena epilepsi, Dik. Rupane kaya lu. Ora apa-apa. Kene nduk tak riasin, Nduk. Oh ya wis cantik Nduk sampean. Cantik. Sing apik. Ayo, jam merah-merah. Sing bagus. Wis apik. Sing apik, wis. Nah, aku sing apik ya, Dik ya. Aja ngisin-ngisin. Iki sing nonton tiang kathah lho ya. Iki perias sing wis kondang lho ya, Dik ya. Ya? Iya. Ayo, Pak. Sampun Sampun. pinanganten putri jumangkah lon-lonan. Lon-lonan. Alon-alon. Oh, alon-alon. Kepanggih kalian pinanganten kakung. Halus, Dik. Ngantene aja godrog, Dik. Pinanganten samyo cecaketan. Cedek. Pinanganten sik to mlakumu dianggrek. Kok ngono ta, Mas? Iki aku karo ngetes mau gelem ora. Dia pinanganten kakung sungkem kalian pinanganten putri. Sungkem lah sing lanang melarat kok ya sungkem Ya. karo sing sugih. Nah, ngene. Lah, Sampeyan menenge disungkemi, entek maju, Duk, entek maju. Sing ngayani sing wedok kok. Sing layani sing wedok, sing kaya sing sugih sing wedok. Giya acara ngidek endok. Nah, ngidaki tigan. Wis ayo bar lagu Wis, lagu. Endok dok Dok pitik. pitik. Dok pitik. Lah ngono lho, plas-plasi wong. Kowe kok ora percaya karo priase to? Ndok apa? Lah ngidaki ndok rek. Wis to, lah mbok kira ndok apa to? Aku yang gowo. Kok ngidaki ndok pitik, bar ndok pitik terus ndoke bojomu ya, Dek ya? Yuk terus engko dijol ndok banyak wis to. Giya mantan kakung jumeneng malih. Giya kagandeng madhep kene kabeh. Madhep kene kabeh. Lah, manten wadon pindane Komorate. Manten kakung pindane Komodo. Komodo. Komodo Sungkem, lah. Pak, sungkem. Sungkeman. Bener, Dik. Wis. Ngono. Sungkeman. Anu, Nduk, anu kok biyut-biyut ngene, Nduk. Iki jomplang bareng isin lho, Mas. Mantir ono ora. Wong tuane lanang. Ya. Pinanganten putri sungkem mring Kanjeng Rama. Ayo, tak warai. Terakno, Tang. Aja begagah ngono to. Saru. Wah, wepruk. Pake iki lomo ngono lho, pake lomo. Pak apa tak keprok. Pake mara tuwa mbok kepruki ndiasmu to. Lah kono yo mbok buka. Ya pake lomo kok.
Terokno tang. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Mugi- Kanjeng Rama. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula saged sakinah mawaddah warahmah. saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangestenmu. Bocah yo manut. Mugi tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayem ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya. Kowe ki anakku sing paling ayu-ayu. Wis tongko tak anune dhewe. Wis ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk, Nduk ya. Sodot. Nggih. Ayo. Dia pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iti pangestu Kanjeng Ibu. Apa aku? Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya Nduk, Iya ya Nduk. tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah Muga lehmu omah-omah. iso ngabekti karo kakung. Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Ancen bojoku pirang-pirang dina ora ndok kopo, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Yo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Tak pangestoni ya, Le. Anggenmu mbangun Bale Wisma, mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya, boten enten alangan setunggal punapa ya, Le ya. Ejia. Sing rukun rumah tanggamu ya, Le. Piye Mas? Enak apa nih? Lah nyapa, Le? Uget-uget iki. Wis uget-uget piye to ki? Kok krekal. Kuwi buntut tikus kok krekal-krekal tak tapuk kuwi. Omongno. Kuwi kagungane bapak ya, Le. Manten Kak omong. Bapak. Apa? Nyuwun pangestu panjenengan Bapak. Mah. Piye to kowe iki? Lah aku junes kok karo nganten lanang kok senenge karo nganten wedok. Iya tak pangestoni ya Le. Matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun bangun Bale Wisma tansah pinanggih bagya mulya ya Le ya. Asem kok ketut. Giyo, manten kakung nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Aja ngono Hei, to, hei. Mas. Iki maratuamu kok mbok Hei. mbok hirup dhewe. Kene Bu. Mantune. Oh, Hop. mantune yo iblis ketoke. Sungkem. Iki mbokmu dhewe kok iso. Lah ya ape sungkem. Sungkem kok karo aku kudu sungkem. Sik to bocah iki kok ape rudo peksa ketoke. Cak kurang ajar. Wi maratuamu. Maratuwa kok ape, Mbok? Mas, sampeyan aja ngono to karo aku, Mas. Soko. Kok sayang anu, lah kono ngawe. Ora enak maratuwa kok ngawe ora enak. Maratuwa ngawe kok ndi? Ya kowe dhewe ki sing nyosor dhewe kok iso. Lah aku ora tang nyosor ya ora diawe-awe. Bang. Bang, Mbak Rara Loh, kali sungkeme enggak ditutup nih. Sungkem meneh kene lho, Le. Dasar sungkem meneh kene to. Yo ngawe. ya ta. Lah urung bener lho sungkeme. Bune, sampean apa Piye to, Pak? sampean apa disungkemi siluman gunggup, Bune? Kok siluman? Ya anake dhewe kok siluman piye to? Ning papa ra setuju nek apa ki lintang Kairo oleh kuwi gak setuju. Lah piye? Wis tak jodohno karo konglomerat malah entuk konglomerat. Tapi kula remen Rama, kula remen sangat kalian menika. Apa seneng wong omah Mas seneng tok? Mboten. Wong omah iki butuh bondo, Sik to iki wis rabi kok malah gegeran to. Jane Iki mau wis temu mantan wis nekane MC kondang. Rencana bar nikah tak batalno langsung tak pegat. Ya anak elektron lho iki. Elektron ya. Selagi nembang ya. Nggih. Ngaturke sing anu sik wae seragenan. Heeh. Sira. Lho. Sera ki dangdut. Lah ya siragen. Oh alah kowe iki yo iso njipuk kata-kata ngarep. Niki wonten pamundhut lumantar Apa, Mas? WhatsApp gelo kalih ninggal katersan. Monggo dipilih kalih. Oh, gelo ninggal katersan. Gelo nggih. Nggih. Gelo. Gelo napa? Ninggal Manut? katresnan. Gelo man ya. Oh, nggih. Oke, gelo. Medley. Apa kowe medley? Medley terusan. Jenengan saniki pun benten ya, Mas. Bentene napa, Lah Mas? niki sakniki nyambi dagang. Dagang apa lho? Dalang karo dodolan krating deng. Yo iya. Weh jan. Iki suguhan ya. Saya tak sampean dalang apa blantik to jane?
Kabeh kok diayahi. lho. Sungguhan kok iso dagang krating dek. Ya paling gak mikir to dagelane uman poro gak ya ngono. Aja ora tawar we. Ayo mangga. Yo, gelo bersama Mbak Rara sekalian Dek Lintang Kairo. Celorot terus. Telorot dor. Hey. Yo, Senggae ora penak. ora penak. Yo. Kaya ngene lalakonku biyen mutu kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo Astro Protatoy.
ditelaske. Koyo Hey. ngene lalakonku. Hujan ngumpul, koyo ketemu. Pancen ditinggali. Kawe kelo ati selawase.
Lho nggih menika Sesideman. Nggih karya besar Ki Haji Sukron Sowateh. Dateng purbaning dat ingkang murwing dat Semar percaya Gusti bakale paring pitulung dateng umatipun ingkang mapan wonten garising bebener den Paman Janaka aku sing teko paman.
Aduh yen paman dina sak mengko lagi susah. Awit rumangsa ora bisa ngrabekke anak. Isih ketambahan adikku Wilugangga kang kendang kapracondang embuh tekan ngendi tibane. Antasena iya. Lah banjur Antasena merpeki marang pun paman duwe sedya kang ngendi. Ngene ya paman. Aku wis ngerti kasunyatane. Endi sing manggon ana bebener lan ngendi sing manggon ana luput. Dina iki paman kapurih bali ana Jodipati. Aja mbok bacotake anggone paman Janaka goleki ilange anakmu Wilugangga. Rama Kyai paring dawuh ilange Wilugangga iki mung sawetara lan bakale bali nggawa wiwara kabagyan. Rama Kyai dhewe uga duwe cara kanggo ngrampungke perkara iki. Ayo bali Jodipati paman. Iya Antasena iya. Yen pancen kaya mangkono ayo enggal bali ana kasatriyan Jodipati tak dereke paman Janaka. Putra Pandhawa Tata Gatiwisaya Ngendriyaksa Sara Maharupa Pawana Bana Margana dalah durung suwe lakuku saka kesatriyan Jodipati lah kok kepapak ana wujute Nalendra apaes raseksa nderek tepang Gladiwana Sang Prabu sinten jejulukipun wingking kula saking negari Kacakra jejuluk kula Prabu Kirmira paduka sinten Raden warangka utawi pepatih Ngastina kula pun Sengkuni Sang Prabu Patih Sengkuni lakar kasinggihan mangiriyen niki yok dampyak beto barisan segelar sepapan ingkang sikep ing gegaman paduka badhe dateng pundi kula badhe ngupadi satriya Jodipati Siwerkudara kok madosi goleki Siwerkudara perlunipun badhe kula pejahi awit kula badhe males sastra wirang sedanipun Kanjeng Rama Sudarma kula Prabu Baka ingkang duk kepengker ingkang nyedani nggih Siwerkudara menika. Weh lah kok tepak lelakone tumbuh oleh tutup kados pundi Raden Patih. Nek sampeyan badhe mateni Werkudara tangeh kelakone. Mergi sakniki Jodipati nembe kebak sanak kadang lan mitra. Awit Jodipati badhe ngawontenaken pahargyan mantu. Miturut kula lho nggih. Kula nggih dereng ngertos calone manten lanang niku sinten. Kula nggih dereng ngerti. Sampeyan pados pawarta riyin. Sinten calon mantene lanang? Sapa calon mantune Siwerkudara? Menawi sampun cetha mantene lanang, nah sing sampeyan pateni mantune Werkudara dhisik. Mang pateni calon manten lanang, yen calon manten lanang mati Werkudara mesti ngenes sing dadi pikire. Krana ditinggal mati mantune. Yen wis ngenes pikire ora wurunga Werkudara bakal mati. Mekaten Raden Patih nggih. Inggih namung kanthi srana menika paduka Sang Prabu Kirmira saged nyuwargakaken ingkang rama. Wela dalah matur nuwun Raden Patih. Badhe kula upadi calon mantune Werkudara. Ati-ati lho nggih anak Prabu. Ta
semubang yuwang aruna kahadine traning anggora apuk sabdaning kukila ringkani goro kageter niki dung haningkung lir wowo sing bini banco do aduh Bathara Gung amurwa bumi ngaturaken gunging panuwun dumateng Kanjeng Eyang Gangga Pratala ingkang sampun ngusadani kula satemah keng wayah waluya jati-jati temah nirmala. Iya Wilugangga tiba sepadha-padha. Anakku bocah bagus Wilugangga piye larah-larahe nganti jeneng sira bisa kendhang ana papan kene. Kanjeng Ibu Dewi Ganggawati sekawit kang putra nderek sayembara sinten to ingkang unggul ing jurit saged hangukup Dewi Anantawati putranipun Wanjadipati sajroning perang tandhing kula dipun tibani jemparing kalian Kakang Mas Samba pramila ngantos kendhang dumugi papan mriki. Anantawati aja kok arep-arep banget ya kulup. Bener jari ibumu Wilugangga aja mbok arep-arep amarga siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kapurba marang panguwasaning Hyang Mahanasa. Yen pancen Anantawati dadi jodhomu tak kira ora bakal kurang dalan. Makaten Kanjeng Hyang. Iya Wilugangga dina iki jeneng kita ndak perintah Baliya Ananjadipati. Lan aku bakal titip wujude kancing gelunge Raden Werkudara. Kancing gelunge Raden Werkudara iki ilang nalika biyen Raden Werkudara linarapake para Kurawa ana sajroning samudra. Satemah kancing gelung iki ndak temu, mula balekna marang sing kagungan. Ngestakaken dawuh kancing gelungipun Wanjadipati naminipun menapa Kanjeng Eyang? Kancing gelunge Raden Werkudara wujude kembang. Jenenge kembang Slaga Rahina kuduping wengi kaya mengkene wujude.
manuk maya winah ya ing ngasepi iki wujude kembang Slaga Rahina kudu ping wengi. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Kembang iki bisa megar, ning sing bisa megarake ya mung sing kagungan. Kembang Slaga Rahina kudu ping wengi iki yen wis megar rupane abang ireng kuning lan putih. Lan sing tengah awarna ireng, warna iku nggambarke Kadang Bayu. Sing ireng manggon tengah kuwi Raden Werkudara. Kang putih ya kuwi Begawan Anoman, dene ingkang abang ya kuwi Ditya Kala Jajalwerka, ingkang kuning Gajah Situ Banda. Balekno kancing gelung iki ya kulup. Kembang Slaga Rahina iki mesti ana gunane. Tarawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Eyang keng wayah nyuwun pamit. Ya ngger tak balang puja pangestu muga handayanana keslametan. Kanjeng Ibu Ganggawati, kula nyuwun pamit duga tuba Kinawati ati aja nganti keriyon nang. Monggo gandhining tumuwuh salami mong awasiling kados pundi Rama Dewaji syarat angka kalih kedah mujudi kembang Slaga Rahina kudu ping wengi kuncung ngantos gelung samba nembe mireng menika kembang kok jenenge Slaga Rahina kudu ping wengi samba kula wonten dawuh tak kira Yayi Werkudara dhewe kuwi ya durung ngerti sing wujude kembang mau. Kuwi mung neter sepira anteping tekate Samba anggone si Samba ngatonke tresnane marang si Anantawati. Lajeng kedah kados pundi Kanjeng Rama? Mara coba kembang Wijaya Kusuma kang dak cundhukake ana mestakamu nalika Samba perang tanding lawan Wilugangga balekna marang Kanjeng Rama. Kembang Wijaya Kusuma bakal tak sulap karben beda wujude. Yen kaya mangkene kira wis ora kaya kembang Wijaya Kusuma. Kresna panggah ora kurang akal. Ayo kembang iki nggah dipasrahne Yayi Werkudara. Sumangga Kanjeng Rama liwat tepining lepen kang bening banyune muga-muga gegayane Samba bisa kasembadan anggone dhaup kelawan si Anantawati. Tumaling